Nang Nawangse bersama jaranan Turangga Kuda. Dobel telu. Cerita. Nduk, ya. Perkara Kusuma Wijaya dan lain sebagainya engko diaturke nggen gara-gara insyaallah iki ya genduk niken ya ngenteni nganti gara-gara. Ha iya. Wong dheke paling cedhek dhewe ka omah. Heeh. Rerakit mbacutne gelar cerita, monggo tak dherekake. Wor-worakan ngaraning jurit kong maguru bangsa teteko yobu tulo Morpandripen kurang ngesti perkata ingkang tuwaca layu lagi wae aku ngambah wewengkon kasatriyan Madukarana wong bungkik kakek kunting tangting brengo sak kepel sisih aja nganti mati tanpa aran mara gage ngaku kowe sapa kambuh marang aku satriya lesan pura Raden Setyaki dasar Baranyata kowe sapa lan barisan saka ngendi muri saka negara Simbar Manyura kesete sembanku Prabu Surabrama Diraja Tumenggung kumandang garba kang dadi aranku kowe nyimpangongi utawa nengen dalan iki bakal tanggo badut bablas gule menungsa sing jenenge Antasena kon maju mrene tak bondo tangane srimpung sikile tukel janggane blangap-blangap patung ucap Antasena lagi dadi temanten anyar parandene kok guru godho apa abamu yen raminggat kowe sing dadi batang aja nyumbari Antasena menang karo Setyaki tak sembah sak anak putumu piye